Para siswa, kita badhe mirengaken salah satunggaling teks narasi ingkang irah-irahanipun Grebeg Sekaten. Bebab ingkang wigati kalian tembung-tembung ingkang boten mangertos tegesipun sumangga dipun serat. Sesampunipun mirengaken, para siswa kedah mangertos wosipun narasi kasebut. Mila mirengaken kanthi permati. Sugeng midhangetaken. Grebeg Sekaten. Saben sasi Mulud ing Kutha Surakarta ana tontonan Grebeg Sekaten. Grebeg Sekaten mujudake tontonan tradisi kanggo ngregengake dina kelahirane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang dipengeti saben tanggal 12 Rabiul Awal. Grebeg Sekaten mapan ing plataran Masjid Agung lan ana ing alun-alun lor. Kajaba siar agama Islam uga ana pasar maleme. Mula ya katon rame banget. Ing Grebeg Sekaten uga ana maneka warna wong dedodolan. Kayata dedodolan-dolanan, sandangan, panganan, lan liya-liyane. Kajaba wong dedodolan uga ana tontonane. Kayata Guwa Mangleng, Tong Setan, Sulap, lan sapanunggalane. Kanggo bocah cilik, ana maneka warna tetumpakan, kayata jinantran, drumolen, ombak banyu, sepur kelinci, lan isih akeh banget liyane. Gamelan Kiai Guntur Sari lan Guntur Madu kagungan sampeyan dalem ingkang sinuwun uga melu ngregengake kang dipapanake ing bangsal sak ngarepe Masjid Agung. Malah-malah gamelan iki kang dadi pamorek Grebeg Sekaten. Wong sing padha teka ing Grebeg Sekaten durung marem yen durung keprungu suarane gamelan. Dedodolan kang mesti ana saben Grebeg Sekaten yaiku wong dodol kinang, sego liwet, endhog kamal, pecut, gangsingan, lan celengan. Malah-malah isi akeh sing duweni kapercayan yen nginang-kinange sekaten bisa awet enom. Kanggo mungkasi Grebeg Sekaten yaiku metune gunungan saka kraton. Gunungan iku awujud tumpeng kang gedhe. Pepak karo maneka warna sayuran. Yen wus tekan ing platarane Masjid Agung, gunungan mau banjur dirayah dening wong sing padha nonton.